Sarono oh sarono wong desa sik rekoso. Sarono oh sarono sik penting ora lali donga. Ben urip tetep toto, ben urip ora kuciwa. Sarono oh sarono wong desa sik rekoso. Wong desa kudu kerja mergo golek upo lan ora oleh loro. Wong desa mider mampering saben nyangking pangarep-areping banyu biyening. Ora ana wektu, ora ana leren, kejaba nyulamur kanthi tetanen payahing raga. Dadi seksi kanggo nyukupi butuh rina lan wengi. Wong desa kudu kerja mergo golek upo lan ora oleh loro. Ora oleh loro mas, ora oleh loro. Upama tiba sapa sing nulungi, sawah lan panggung padha nunggu. Senajan weteng luwe ati kudu tatar. Wong desa kudu kerja mergo golek upo lan ora oleh loro. Wong desa donga ing dhuwur dami, mugi Gusti paring berkah ing bumi. Ora oleh loro, ora oleh lali, yen urip iki titipan saking Ilahi. Ora oleh loro, ora oleh loro. Kanggo anak bojo. Wong ngene lho Kang, iki aku kan wis patang dina ora mangan. Lah kundene kan ngomongke piye apike aku ki arep kerja apa ora ngono lho. Lho, piye to? Ayo kudune rak yo nek wis ora memangan patang dina ki rak yo kudu piye carane iso entuk duit ngono lho. Ah ngene to Kang, kadang aku ki urip nang desa, ya nek mung masalah mangan ngono yo iki yo ngrebus-ngrebus godhong tela apa dipangan wis ana, tapi kan kebutuhane kuwi ora mung cukup mangan lho. Lah maksudku ki ora mangan patang dina ki ngene lho Kang, ceritane Kang. Lah aku ki kan kepengin mangan sing enak seperti burger, chicken apa kuwi, tapi kan keadaan urip ki ora ana sing bisa tuku ngono lho. Jebul kowe iki nganu to kowe iki. Le ra mangan ki ra mangan sing enak-enak ngono kuwi to. Nek kur ngono kuwi aku jane kepengin sing ngono kuwi, Jong, mangan sing bermerek ngono ku mau. Nah, wis tak kira bahas tentang mangan Kang. Lho, adik ki pengacara to. Lho, pengacara kan ning pengangguran banyak acara to, Jok. Oh, wis padha nek ngono, padha karo aku. Aku ya mengkur pengacara. Walah, ya ming padha ta iki intine. Aku arep kowe kian. Wis ngene wae, Jok. Awak dhewe saiki anu wae golek gawean sing kira-kira ki masuk ngono lho. Sing hasilé rada lumayan, menek awak dhewe arep kepengen apa-apa iso ngono lho, iso tuku. Ya duwe keluwihan ora kur kok kaya ngene terus to, Jok. Awak dhewe iki. Ayo berubah. Golek gawean sing rada mulya.
Ayo Kang yo bareng-bareng padha golek kerja, tapi kerja apa ngono lho saiki iki. Anu wae nyambut gawe melu aku wae sing genah intine iki ya wis teko pabrik hasilnya lumayan wis pokoke soal mangan engko wis beres ngono lho. Wah, kuwi gawean kuwi gawean apa Kang? Ono usaha apa ngono maksudnya kerajinan apa lho? Sing digarap iki macam-macam. Ning bahane iki sing intine iki kerajinan saka enceng, saka agel ngono kuwi lho. Wah, asik kuwi. Masalah nganu jam kerjane iki piye carane metodene Kang? Wis pokoke kerjane Senin tekan Setu prei. Makate dina Minggu. Wah, asik kuwi nek kerjane cara kerjane anu Senin tekan Setu prei minggu anu kerja. Wah, lumayan Kang. Ayo piye kanune Kang? Gajine Kang? Oh, gajine beres ya pokoknya mencapai 10 juta. Piye? Masuk ora? Wah, sip kuwi cara kerjane aku tak gawe lamaran kerja. Lho, kowe ki ngerti nggon-ngonane apa piye kok harus numpuk lamaran ki? Wong aku dhewe mah ora ngerti nggone kok. Loh, tak kira ki nek ngerti. Lah jaremu kerja Senin tekan Setu ki prei, Minggu mangkat. Tapi Kang kuwi Kang. Lho, kowe ki agak rencana, Jok. Dadi urung pasti arep bare sakmono kae. Walah Kang, tak kira ki nek wis positif anu kerja ki walah. Ngene lho, Jok. Mulakno ki awak dhewe ki saiki kudu ya mengkur telaten serba bisa. Saeneng-eneng gawan urip nang desa ki kudu dilakoni. Ya macul ya buruh-buruh opek apa to apa ya benake gendeng ngono kuwi lho Jok. Dadi sak ketemune gawean dadi ora kudu nyuruh wah gawean 10 juta muluk-muluk aku ya gak rencana kudu nek nang desa ki mung apa iso Jok. Ora kok nganu yo kudu milih sing bar gedhe ngono lho. Anane kon macul menyang macul. Anane kon ngewangi unduh pari menyang. Nek wong desa ki nganu jogjane kepenak. Sak sebrut-sebrute kok apa-apa ana ijo-ijoan ki dong telo. Wis ki penak. Anu nek ra duwe ki njaluk-njalukne tangga ki oleh lho, Jok. Oh, anu to ngono ku to Kang ceritane. Ayo bener aku setuju nek ade apa enenge wah berarti anu Kang uripmu ki jan wis mulya tenan. Apa enenge wis tok lakoni lah. Oh, apa Jok kowe ki ya karo anu kok. Misale ngono lho, urip ngono kuwi aku ya ora ngapa-ngapa kok, Jok. Walah Kang, tak kira ki nek kowe kehidupan kenyataanmu sebelum ning angan-anganmu ta iki. Wah, tak kira nek noto wah no tak garis bawahi aku ngono. Wah, ngono kuwi iso wae aku. Iso piye Jok kowe ki, Jok? Wah ngene saiki wae Kang. Asik melu kerja aku malah penak. Gajine iso lebih dari 5 juta cuma 5 menit Kang. Loh, kerja apa kowe kok aku malah nganu kowe? Kepengen melu kowe, Jok. Bener kowe pengen gaji 5 menit 5 juta to. Nah saiki kok tak omongke koncoku. Ah kae nang Broloko kae ana macan. Nah iki kowe gelem ora ngukuri macan ki mau. Aku gajine 5 juta cuma 5 menit Kang. Wis pe Kang nek kowe man saiki setuju. Gas saiki rasa suwen-suwen, rasa sesuk-sesuk langsung mangkat gaji 5 juta cuma 5 menit. Wah, lho, kowe ki jan tetep kurang ajar tenan iki. Tetep ming akal-akal tenan iki. Anu akon-akon aku ngukuri macan jan gemblung tenan kowe iki ya. Wis ora cetha nang gawean ngono wis. Aku pilih ora kowe, Jok. Walah Kang, aku iki yo aneh kok Kang. Wong gawe golek gawean gaji gede 10 juta cuma sedelet. Ayo ngendi? Mulane yo mati ning jebule rencana to gaweanmu iki. Wah, wis kan kowe ingin bahas kowe ora rampung-rampung golek gawean yo ora oleh-oleh. Golek iwak wingi yo
ora entuk iwak. Tekon Barjo wae yo. Sapa ngerti kok Barjo esuk ana gawean. Ya wis ya Kang yo lek kasane Baharjo yo mbok ono gawean takon yo. Wong desa kudu kerja mergo golek upo lan ora oleh loro. Wong desa mider mampering saben nyangking pangarep-areping banyu pianing. Ora ana wektu, ora ana leren kejaba nyulamur kanthi tetanen payahing raga. Dadi seksi kanggo nyukupi butuh rina lan wengi. Wong desa kudu kerja mergo golek upo lan ora oleh loro. Ora oleh loro. Iki ya urip nang desa Kang, iki karo ngarit karo ngingu-ngingu cempe kahanan kudu dilakoni kene Pak Di. Monggo. Urip nang desa iki karo ngarit ngingu-ngingu kewan. Ngingu-ngingu cempe. Nek ra ngene iki ora madang Pak Di. Yo sambung-sambung urip. Apa-apa disyukuri apa sing dadi kersaning Gusti ya Allah. Muga-muga kabeh gek ndang mlaku kanthi sae. Urip tentrem Kertara Harjo. Kowe maksud ngopo kamah? Ngalir kemah ngoceh-ngoceh dhewe kae wong ora cetha. Bro, kowe iki ngopo iki mau ngomong-ngomong iki? Wah, iki yang ngene iki rong golek pangan Mbah, karena nek ra ngene iki ya ora iso urip Oh ya bener kuwi, Bro. Ora kaya aku rencana kerja ping ra sida-sida kerja. Mosok mbendina kowe ra kerja, mbendina kakur ngalor ngidul. Ya wis, Bro, wis nek ana gawan aku kabarana mbok menawa ana. Ya sesuk tak kabari, Mbah. Nek ana tak kabari, tak bali sithik aku wedhusku selak tulang-tulung Ya wis lah, kono nek selek arep nggo makane wedhus. Urip disyukuri wae. Wong desa yo tetep sehat, ati bunga raga kuat. Ibu-ibuku Sukoharjo paling jos. Semangat sedayu ora bakal entek. Sukoharjo argo dadi sedayu, bantul sehat kabeh jos. Wong desa yo tetep sehat, ati bunga raga kuat. Ibu-ibuku Sukoharjo paling jos. Semangat sedayu ora bakal entek. Sukoharjo argo dadi sedayu, bantul sehat kabeh jos. Jos tenan iki. Enake marai lali utang iki.
Waduh, Joko ki nang ngendi to ya kita goleki kan mau kok ora ketemu-ketemu ki. Wah, ini selek ra duwe duit kok ke toko pangan malah ra ngetok ki. Nah, ndi to ya Joko ki. Ya wis lah, tak golek aneh wae lah. Proyek sarana air bersih Desa Argodadi. Nah, ngene lho, wargane jos siap ora repot golek banyu iki. Wah, ngopo to iki mah aku ndelok kok ngene iki arep golek gawean mah jan. Wah, saran-saran sewa iki lakukan mau kesel ya. Wah, iki kayak omahe sapa iki ampun kangen ana sing tunggu iki. Nuwun, halo. Wah, kok medeni iki. Suasanane iki. Wah, gak ana apa-apane iki, wah. Selunga wae udah mah ono apa-apa iki. Wah, bahaya tenan kae. Pemain kaya medeni kae. Wah, kok jan awakku langsung mak perinding iki jan. Saer tenan iki omahe iki. Waduh. Wis apa iki? Sebelum kena duku itu lagi, wah jangan malah kok awane medeni nyuwun pangapunten Pak Duko. Wah, duwe lampu siji-sijine malah mati. Harus dipasang meneh. Wah, durung bayaran arep tuku ki. Wah, lampu mati ra apa-apa, ra masalah. Sing penting aku iso kerja. Wah, ngopo kae Sarono? Golek gawean kan mesti. Wingi gara utang duit karo bapakku bolak-baliknya anggar aku bayaran duitnya dijaluk bapakku. Jebule duitnya meng dineke Sarono. Wah nek ngono aku kok rasa ngene bapakku ngenai Sarono langsung wae. Wis jan. Wah, kae panah tekan omah kae. Wis bar bayaran iki jelasan setu e. Sopo ngerti iki ana gawean tak melu kerja iki. Piye lo kabare no kok wis ketok seger iki ketas balik yo iki. Wah, anggar dina setu iki mesti kowe iki wis tekan kene ngerti-ngertine nek aku bayaran. Wah, no kok iki jan tetep berprasangka buruk no iki. Ya, senengane kok do kaya ngono kuwi to ya karo aku. Wah, anggar bayaran ki mesti bapakku ki njaluk aku tapi kok sambate mesti ora duwe duit ki yo kepiye iki? Ya karang anu eno nek aku njaluk kowe ora ndek duit e. Wis aku njaluk bapak wae sing jelas iki. Wah, nek ngono kuwi rasah mrene wae meneh. Kono ndang bali wae. Ora ngono kuwi no, tenang no. Aku rene iki ora bakal njaluk duit no. Aman denmu. Terus arep ngopo nek ora arep njaluk duit no kowe iki nek dene? Ngene no, aku ki rene butuh gawean e. Kowe gawean ora no.
Nek gawean iki tetep ono, tapi tambahlan orane karyawan iki ora ngerti, mungkin tahun ngarep butuhke tenaga meneh. Welo no, nek tahun ngarep aku mending golek gawan liya wae iki. Karuan iki aku selek rusak apa aku nang ngenteni tahun ngarep. Wis bapakku nanti tak golek bawang wae. Bapakku ki wis 3 dina iki rong mulai, kono golek liyane wae. Agak ngopo to sok bengak-bengak tak tilakane kok jajaran opo. Iki kedong apa to kok rame-rame berbagi tangga nih. Loh, jebulane pada hujan nang omah iki. Cerita ini dari wong desa, namanya Kang Sarono. Hidup sederhana wis kulino, muga-muga Gusti tetep penjaga, jaga aku saka tindak seolo. Muga-muga Gusti tetep penjaga, jaga aku saka tindak seolo, jaga aku saka tindak seolo.